Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, selamat sore Sobat Green Campus dan pemirsa setia di rumah. Berjumpa kembali dengan saya Dian Alfiana di YouTube Studio SMA NU Al-Ma'ruf Kudus. Bagaimana kabar pemirsa hari ini? Insya Allah masih tetap sehat kan ya? Alhamdulillah. Oh iya, ngomong-ngomong gimana nih puasanya dari awal Ramadan sampai sore hari ini? Masih lancar kan? Semoga kita semua selalu diberikan kelancaran dan tetap istiqomah menjalankan ibadah puasa sampai akhir Ramadan nanti. Amin ya Rabbal Alamin. Nah pemirsa, sambil menunggu saat berbuka puasa, pemirsa dapat menyimak dan menggali informasi lebih terkait dengan Green Campus kita tercinta melalui tayangan Nuansa Ramadan dalam acara Informasi Kegiatan Sekolah. Selamat menyaksikan dan selamat menunaikan ibadah puasa 1445 Hijriah. Marhaban ya Ramadan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunia wad-din. Wassalatu wassalamu ala imamil anbiya wa ashrafil mursalin sayyidina wa maulana muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La khawla wa la quwata illa billahil aliyil adzim. Ilahi anta maksudi waridoka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Amin amma ba'd. Ashabal fadhail, para romo-romo yai, utamanya pengurus BPPPMNU Sunan Ja'far Shadiq SMA NU Al-Ma'ruf Kudus yang kami hormati, Bapak dan Ibu Wakil Kepala yang kami hormati, semua asatid SMA NU Al-Ma'ruf Kudus, Bapak dan Ibu Guru, semua karyawan-karyawati di tenaga kependidikan yang kami hormati, keluargaku semua dimanapun berada, utamanya ilmaku, ikatan alumni SMA NU Al-Ma'ruf Kudus dari masa ke masa, dimanapun berada, utamanya pengurus harian atau PH yang terhormat Bapak Dr. Haji Nur Hadi MH yang kami hormati. Semua anak-anakku dimanapun berada, siswa-siswi, para santri yang kami hormati, yang kami banggakan. Alhamdulillah wa syukurillah bahwa kesempatan ini di akhir Ramadan 1445 Hijriah ini kita dapat bersua kembali meskipun lewat virtual dari studio SMA NU Al-Ma'ruf Kudus ini. Mudah-mudahan pertemuan ini, perjumpaan ini tidak mengurangi nilai-nilai silaturahim antara kita. Alhamdulillah wa syukurillah, kita awali dengan bersyukur dan selalu bersyukur kehadirat Allahu Rabbul Jalil yang senantiasa melimpahkan karunia-Nya kepada kita. Sehingga kesempatan ini sekali lagi kita dapat bersua kembali. Kedua kalinya selawat ma'asalam kita curahkan, kita sanjungkan keharibaan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang betul-betul kita nanti-nantikan. Syafaatnya minat dunia khatal akhirah. Amin, amin, Allahumma amin. Pemirsa yang berbahagia, perlu kami sampaikan di akhir Ramadan ini, lewat studio ini, perlu sekali lagi perlu kami sampaikan, dalam perjalanan Nuansa Ramadan 1445 Hijriah ini, dari studio SMA NU Al-Ma'ruf Kudus, menemani para pemirsa semuanya, utamanya dalam acara menunggu, menanti berbuka, atau bahasanya
orang Jawa Barat itu ngabuburit. Kami menemani dengan agenda-agenda acara. Mulai dari jam 4 sampai jelang maghrib. Antara lain itu ada KIK, Kajian Islam bersama Kiai. Kemudian ada lagi diagram, dialog Ramadan. Ada lagi BBS, bincang bintang sekolah itu. Kemudian informasi tentang penerimaan peserta didik baru atau PPDB, utamanya di tahun 2024-2025, tahun ajaran ini. Kami menyampaikan tentang program-program unggulan, mohon maaf, program-program unggulan yang telah disampaikan banyak hal dari Wakakesiswaan, yaitu Bu Sri Mulyanti kemarin banyak menyampaikan tentang informasi penerimaan peserta didik baru. Juga ada lagi tentang cermat atau ceramah Ramadan. Dan ada lagi tamu-tamu istimewa baik dari ilmaku, dari tokoh-tokoh masyarakat, itu ada istilah testimoni dan lain sebagainya. Ada testimoni alumni. Mudah-mudahan dalam perjalanan ini, kami sampaikan terima kasih kepada semuanya, utamanya kru dari Studio SMA NU Al-Ma'ruf Kudus ini yang telah mengawal perjalanan mulai dari tanggal awal sampai tanggal akhir ini. Dan dalam perjalanan itu materi-materi yang telah dipersiapkan oleh bapak-bapak romo-romo yai, bincang-bincang masalah fikih, hukum-hukum Islam, tafsir, dan lain sebagainya. Mudah-mudahan semua itu, informasi PPDB, juga ada lagi testimoni, mudah-mudahan betul-betul mengedukasi, betul-betul memberikan bimbingan, arahan, pelajaran, utamanya bagi anak-anak kita SMA NU Al-Ma'ruf Kudus, para santri dimanapun berada, di dalam perjalanan mengisi di bulan Ramadan itu. Dan mohon maaf perlu kami sampaikan kepada para anak-anakku semuanya, utamanya di puasa Ramadan ini. As-saumuli wa ana ajzi bih. Puasa ini hanya untukku. Untukku maksudnya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala yang akan memberikan pahala, ganjaran yang akan disampaikan kepada orang yang berpuasa. Sebagaimana dipertegas oleh hadis Rasulullah, man soma Ramadana imanan waqti saban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Barang siapa sepenuhnya menjalankan puasa di bulan Ramadan dengan keimanan dan kesungguhan, maka akan diampuni dosanya yang telah lalu. Itu hadis Rasulullah. Mudah-mudahan di puasa ini mulai tanggal 1 Ramadan sampai akhir Ramadan ini, Allah menerima semua amal-amal yang telah kita lakukan bersama, utamanya di bulan Ramadan, mulai dari imsak sampai ghurbi syamsi. Juga malamnya ada qiyamul lail, tadarus, dan lain sebagainya. Itu yang perlu kami sampaikan. Kemudian kepada pemirsa, sekali lagi kami sampaikan, kami mohon maaf atas nama SMA NU Al-Ma'ruf Kudus jika dalam perjalanan ini ada kurang khilafnya, ada kesalahannya. Sekali lagi kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirnya dari studio ini kami sampaikan atas nama SMA NU Al-Ma'ruf Kudus, kami sampaikan selamat Hari Raya Idul Fitri. Minal a'idin wal fa'izin. Mohon maaf lahir dan batin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan adalah bulan di mana kita diwajibkan untuk berpuasa.
Jadi tidak ada alasan untuk tidak berpuasa. Ayo Sar, cepet Sar, sebentar lagi kita syuting. Ramadan itu bukan hanya tentang menahan lapar, tetapi juga tentang mengelola emosi dan isi hati. Apabila hati sebening air, namun jemari tak mampu berjabat, tergetar hati dan jiwa ini dalam alunan kumandang takbir. Selamat Hari Raya Idul Fitri 1445 Hijriah. Kami, segenap tim Nuansa Ramadan, Studio SMA NU Al-Ma'ruf Kudus mengucapkan Minal Aizin Wal Faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sampai jumpa lagi di Nuansa Ramadan, Studio SMA NU Al-Ma'ruf Kudus, di season berikutnya. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin. La haula wala quwata illa billahil aliyyil 'adzim. Amma ba'du. Para pemirsa setia YouTube SMA NU Al-Ma'ruf Kudus dimanapun Anda berada, semoga kita senantiasa diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Masih bersama kami dalam Nuansa Ramadan SMA NU Al-Ma'ruf Kudus. Mari kita mendengarkan kembali pengajian Tafsir Al-Quran yang akan disampaikan oleh Allahu Yarham Kiai Haji Sya'roni Ahmadi. Semoga kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan barokah fid dunya wal akhirah. Selamat mendengarkan dan selamat menyimak. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'ammal insanu idza ma bataahu rabbuhu fa'akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Ayat menika Gusti Allah nerangake tingkae tiyang kafir-kafir badane nyeritakake manusia sing gedhe dhuwur kaum Ad, kaum Samud, ya. Terus sing do bekedut-bekedut kaya Fir'aun sak tentarane. Manusia sing gagah-gagah dhuwure nganti 200 meter kekuatane luar biasa. Sambar bledek pisan mrungkuk kabeh hancur kabeh. Padahal rusak-rusak. Ngancam kufan kah nek domloto-mloto sambar ledek ambles. Terus nerangake pola tingkae wong kafir mawi dawuh fa'ammal insanu mongko anapun utahi manusa sing kafir. Niki sing di
sebut-sebut ngi manusa sing kafir-kafir. Iza mabdalahu tekalane nyoba ing manusa. Rabbuhu sapa pangerane? Kekno Gusti Allah. Fa akramahu mongko mulyaake sapa Allah ing manusa. Wa na'amahu lan paring nikmat sapa Allah ing manusa. Fa yaqulu mongko ngucap do ngomong wong-wong. Nek nuju awake diparingi waras wiris, nyambut gawene diparingi gampang. Nek tujuan rencanane do berhasil, iku do ngomong-ngomong, aku iki lagi dimulyakake Gusti Allah. Fayaqulu maka ngucap manusia mau, Rabbi akraman utawi pangeran ingsun iku mulya ake sapa pangeran ingsun. Aku iki lagi tampa bejo dimulya ake pangeran. Ku nek nuju awake waras wiris, mbut kaene gampang, untungnya akeh, kesehatannya prima. Ngomongnya, aku lagi dihormati Gusti Allah. Ini omongannya wong kafir. Nek diwalik, wa amma iza mabdalahu lan anapun tekanane nguji sapa pangeran ing manusa. Faqadara mongko ngrupekake sapa Allah alaihi ngatasé manusa rizqahu ing rizkine. Nek nuju rizkine cupet, mbut gaene kangelan lara wae. Manusa mau ngomong, fayaqulu mongko ngucap manusa, Rabbi utawi pangeran ingsun, ahanan iku ngenyek ngino sapa pangeran ingsun, aku lagi dino pangeran. Wong Islam aja kaya ngono. Iki ucapane wong kafir. Nek diparingi awake sehat, mbut kaene gampang, sembarangane keturutan, lemoni diparingi kamulyan Gusti Allah, dimulyake. Nek nuju diparingi lara, awake kurang pas, atawa rencanane ora berhasil, mbut kaene keteteran, aku lagi diino karo pangeran. Uku ucapane wong kafir. Wong Islam aja kaya ngono. Wong Islam nek diparingi kesehatan, rizki jembar, saged ngibadah. Ngibadahe ajek lan sampurna. Ya iku ngomong, alhamdulillah aku diparingi waras wiris, aku diparingi kuat poso, aku diparingi kuat taraweh, witir, alhamdulillah. Semoga-moga diparingi saged ngibadah nganti akhir husnul khotimah. Iki wong Islam. Nah, jadi dihormati dening Gusti Allah niku diparingi kesehatan kanggo ngibadah. Diparingi rezeki
kanggo ngibadah. Mulane wong Islam nyambut gawe monggo. Atine ngrentek niate iso nyambut gawe dadi petani, dadi pedagang, dadi pegawai. Niat iso nyambut gawe mugi-mugi saged kiat ngibadah. Dadi kanggo ngibadah, kanggo nyekolahake anak putu, kanggo sedekah fakir miskin, carane ngoten. Nek pun diparingi dimalake sing fakir miskin, yatim piatu diumani. Nek wis iso ngibadah sholate dinas pasane kuat, sedekah wani, alhamdulillah. Mugi-mugi dipun tampi amal kula dening Gusti Allah. Ngono. Iki carane. Dadi niat golek ridane Allah. Dadi saben esok penggawane manusia dhewe-dhewe. Ana sing mulang, ana sing ngaji, ana sing nyambut gawe, ana sing ron kantor, ana sing sawah kabeh. Ngetake langkah jangkah sing pertama. Kanjeng Nabi nonton bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Kelawan nyebut asmane Allah. Aku pasrah awakku dateng Gusti Allah. Ora ana sing kuat ngibadah, ora ana sing kuat nyingkiri maksiat kejaba entuk pitulungane Allah. Ngrentek mut gawe niat kanggo ngibadah. Niki kerenteke ngoten. Niat kanggo ngibadah. Niki mangke sampean melampah sak kecak niki ganjaran terus. Ditulis bumi sing sampean etaki benjing dadi saksi. Niki tengene surat Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qalal insanu malaha yawma idin tuhadithu akhbaraha. Besok dina kiamat bumi cerita, nyerita ake beritane bumi. Aku ndek ikut dilinggai saiki nek nuju ngaji pajar. Ya mak sayangnya kok ngantuk. Ya tapi gue linggane kene. Aku tetep dilinggai, dicatet. Iku besok dilapor ke. Sing lapor bumi. Yauma idin tuhadithu akhbaraha. Besok dina kiamat tuhadithu bumi-bumi ku do cerita, nyeritake akhbaraha ing beritane bumi. Mulane kiai-kiai sing alim iku nek bar salat zuhur, bak salat apa isya, nek salat sunat kadang-kadang pindah-pindah tempat. Ngatah-ngatahake saksi. Terus kadang-kadang dong gowo tasbih. Tasbih diitung. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa. Terus bani kimbenjing dadi saksi. Kadang-kadang sing mboten tasbih nganggo hitungan tangan. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta ya Hayyu ya Qayyum. Tangane kimbenjing mboten bakal kobong nang neraka. Sebab tinggo maca Asmaul Husna, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Ora bakal kobong. Dadi nak neraka tapi mboten kobong. Sebab napa? Nalika nak donya
kanggo maca Asmaul Husna, ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illallah. Kadang-kadang bar salat salam terus subhanallah, hanallah, hanallah, subhanallah. Tangan tinggal hitungan. Adikin benjing nyaksi. Kosok bali ini. Nak sing tinggal nakal-nakal. Bagaimana tinggal perzinaan. Kim besok ngaku. Anune ngaku. Anune ini ku sing paham jamban. Ya. Anune ngaku kulan itu tinggi anu. Wange, ngono kok ngomong ngisi-ngisi. Lah aku diparingi iso ngomong Gusti Allah nek kok mbok kuping telu kok. Ini geger. Niki gegere manusa karo anune dhewe geger. Ngisi-ngisi ni. Ya. Ya. Wa qalu li julutihim lima syahidtum alaina. Kowe kok nganti ngejaksani ngomong-ngomong ngono. Qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla syai. Aku dikon ngomong Gusti Allah kan ngono, ngomong-ngomong. Apa deka dipengeng-pengeng kancamu keje ndelurung. Ayo aku lagi lali. Ayo pokoke aku mbok nggo. Niki endah besok. Ya. Mulanya kita ngatah-ngatahake ngamal sae dikir-dikir. Engko nek baranu ngatah-ngatahake tobat istighfar langkung-langkung nek badhe sare. Kanjeng Nabi pesene kalih Bu Aisyah kan maca surat Ikhlas ping 3. Terus maca istighfar dongaake wong Islam sak jagat. Dongaake wong Islam sak jagat niku kenging senajan wonge moh ya dalile Kanjeng Nabi mulang Bu Aisyah astagfirullahalazim kon nambahi lil walidaini liwah walidami il muslimina wal musliman iku bolangane Kanjeng Nabi ngoten iki. Dadi wong Islam sak jagat dijaluk ke ngapura ben jebunga. Lirikane perintah Kanjeng Nabi niki berarti wong Islam sing rukun. Ya aja lucu. Ana wong Islam gawa bom bunuh diri. Pas ana Jumatan bome diledakke. Sing mati ana 137. Ku maksude apa? Wong Islam Jumatan dibom. Iki garis keras kok ngoten-ngoten niku ya. Mulane kita ampun tiru-tiru. Niru wong ulangane Kanjeng Nabi. Wong Islam terhadap wong Islam sing rukun. Sing rukun. Nek ana sing keliru dilengke. Wangsul dateng ucapane wong kafir. Wong kafir nek ngomong sing jadi ukuran urusan donya. Anggel apake sehat, wae lemu, mbut gaene gampang untuk rezeki warang, munine dimulyakno Gusti Allah. Nek nuju di wale rezekine kurang, mbut gawene kangelan, lara wae ling marani. Diina Gusti Allah. Wong Islam aja kaya ngono. Sing dadi ukuran wong Islam nek diparingi wasehat, waras wiris mulkane jembar kanggo ngibadah. Kok iso tinggal kanggo ngibadah, nggo sedekah fakir miskin, yatim ya. Ki namane kita bejo terhormat. Carane nek kanggo kemaksiatan namene kita ora terhormat. Nek wis ngono ngadah-ngadahake tobat. Ucapane wong kafir ditulak karo
dawuhe Gusti Allah. Kala aja kaya ngono. Omongan ngono ku kliru. Jadi dimulyakake Gusti Allah ora kondung awake sehat. Rizkine jembar ora iku. Sehat kanggo ngibadah. Alhamdulillah kata kita ngeten iki alhamdulillah awake sehat. Dua tinggu poso, tinggu ngaji, tinggu wiridan. Niki, niki ucapane Wong Islam. Bala tukrimu nal yatim. Niki perlu kula terangake qiraah syab'at. Mangke sing donggowo kitab-kitab tafsir Jalalain ora usah diowahi. Wacane macem loro. Siji. Bala yukrimuna ngaku iya. Yukrimuna yatim. Terus walaya hudduna. Walaya hudduna ala ta'abil miskin. Wayakuluna turasa aklalama. Wayuhibbuna almala. Kuban jaman diwaca nganggo ya. Jadi nek ana tafsir Jalalain utawi tafsir Sawi tulisane mboten usah diowahi. Onten sing maca bala tukrimunal yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna turata aklal lamma wa tuhibbuna al mala hubban jamma ngagota nek tulisane ngono ya aja diowahi nek kira ashabat kira ashabat iku wacan Qur'an diulangake Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi saking malaikat Jibril saking Gusti Allah. Jadi wonten nami qiraah sab'at. Nah, niku kabeh qiraah warahane Kanjeng Nabi. Maknane bala tukrimunal yatim nek tukrimun balik dora muryaake ora ngurmati sira kabeh ing anak yatim. Duwe bondo tapi do medit-medit. Nek diwaca bala yukrimuna bale ora ngurmati sapa dheweke kabeh wong kafir al yatima ing anak yatim. Medite iku ana anak yatim padahal isih kerabat. Kadang kenah ponakan, pernah putu. Kita ora tau nyiprat. Iki. Ya. Ta'rif yatim. Niki supados ngerti. Ta'rif yatim. Sabiyun la abalahu. Sing diarani anak yatim bocah sing durung balek ditinggal mati bapake. Nek ditinggal mati ibune ora yatim. Dadi sing diarani yatim sing ditinggal mati bapake. Nek kewan-kewan kaya pitik wedhus sing ditinggal babone iku yatim. Nek ditinggal bapak ora yatim. Mergo bapak jagone wis bolak-balik ngliya. Kita ref nyara kitab itu. Perlu dicatat. Sing disebut yatim iku nganti umur piro. Niki saged bapak-bapak majelis taklim Jumat Fajar ningali wonten ing kitab tafsir Jalalain utawi Sawi.
juz 4 surat An-Nisa nggone ayat wabtalul yatama hatta idza balagun nikah wabtalul yatama hatta idza balagun nikah surat An-Nisa juz 4 ayat 6 nggone hatta idza balagun nikah diterangake teng Jalalain mazhab Syafi'i umur yatim nganti umur 15 iku umur balik nganti umur 15 dadi nek wis umur 15 namine wis balik niki cara Imam Syafi'i. Mangga sampean tingali tengene tafsir Sawi. Umur balik menurut Imam Hanafi lan Maliki umur 18 tahun. Umur 18 tahun iku balik. Umur 15 cara Hanafi durung balik. Kula wangsuli malih nek nggone ayat wabtalul yatama hatta idza balagun nikah surat An-Nisa juz 4 ayat 6 an-nikah umur balik cara Imam Syafi'i nganti umur 15 jadi umur 14 disebut durung balik iki balik-balik umur. Nek balik ngipi, ya iku dhewe maneh, iki balik umur. Nek menurut Imam Hanafi lan Maliki saged dipuntingali tengene tafsir Sawi. Andekah umur balik nganti umur 18. Umur 18. Kula nanggapi keterangan tafsir Jalalain dan tafsir Sawi. Kula mangalai yatim cocok sing di delok-delok. Nek urusan sosial, ya, kula cocok Imam Hanafi. Umur balik umur 18. Sebab napa? Bocah umur 18 niku cara sekolah wis rampung aliyah atau SMA. Cara urip wis iso mandiri. Mula nek durung umur 18 tetep direken yatim. 17 reken yatim. Niki mbak menawa majelis taklim Jumat Fajar kurang paham saged ditingali wonten tafsir Sawi tengene An-Nikah buluk nganti umur 18 tahun niki nek ngenani sosial tapi nek ngenani ibadah kula cocok Imam Syafi'i umur 15. Jadi umpamane bocah umur 14 disunat rawane aja dipaksa ditunggu engko nek wis umur 15 khitan dawane senggruk paksa sebab napa urusan ibadah jadi sholat wis suci mereka pucuke pun dipotong. Jadi kula nanggapi perselisihan Hanafi lan Syafi'i nek urusan sosial kula cocok ning ngene Hanafi. Jadi nek ana wong gedhe-gedhe umur 15, umur 16, umur 17 golong ke yatim. Tapi nek urusan ibadah urusan poso salat kula cocok Syafi'i. Niki keterangan kula saged dipuntingali
wonten ing tafsir Jalalain lan tafsir Sawi. Wala tahadduna lan ora pojong gegerei, ora pojong kanjuri sapa sakabeh ala ta'amil miskin ing atase aweh pangan wong miskin. Modite ra mekakat. Nganti nek dikon sedekah ring fakir miskin. Madoni. Lah pencilane wong kafir niku, le madoni ngenyek. Coba aku kok mbokan ngaweh Pak. Pangan wong fakir miskin. Padahal wong fakir miskin le digawe fakir miskin niku ora wis kersane Gusti Allah ngono iku. Iya. Ayo kersane Gusti Allah dhewe fakir aku kok kon ngaweh berarti aku mbok musuhna Gusti Allah. Ngono iku. Nyeleke ngomongane. Kudu tak plinteng ngono niku. Iku le madoni. Niki diterangake tengene surat Yasin wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakum Allah qala alladziina kafaru lil ladziina aamanu anut'imu man law yasha'ullahu at'ama. Aku mbok kon ngaweh mangan wong pekir sing dak dibayari Gusti Allah, berarti aku nantang Gusti Allah, aku rak wani ngene ku nek ngomong nyeleki ten lho. Padahal aweh pangan fakir miskin niku tuntunan syarak. Tapi le madani wong kafir ngono, saged sampean waca tengene surat Yasin wa idza qila lahum niku. Anut imu man law yasha Allahu at'ama. Wal wis ngono ngunan-ngunane in antum illa fi dhalalim mubin. Kowe ku ngaku wong Islam kok malah holor ngono iku. Ya. Kyalane holor ku. Ya. Ditinggae wong kafir. Wa ta'kuluna turasa lan do gelem mangan sapa dheweke wong kafir aturasa ing bondo warisan. Akalan lama kelawan mangan sing kebangeten. Nek ana sedulure do mati niku royoan warisan nganti-nganti wong wedok-wedok ora dibagi. Anak-anak sing durung balek ora dibagi. Nek nerbolo ngono aklal lama. Nah, ora dibagi bondo warisan lafale cedhak. Wa taquluna turasa. Do mangan sira kalih. Cara bahasa kudus do mbardhok sira kabeh ing bondo warisan aklam lama kelawan mangan sing secara glenggem. Watu khibbun almalan do demen sira kabeh wong kafir ing bondo kuban jama kelawan bun demen sing kebangetan. Wah, nganti duwite ora tau nyiprat. Padahal tonggo fakir miskin pirang-pirang. Kanjeng Nabi selalu nganjuri dateng tiyang suke-suke kon sedekah rengene fakir miskin yatim piatu tonggo-tonggo khususe sing do fakir miskin supaya dipeki diciprati. Nanti ana dawuh aduhibu an yalina qalbuk batu dari hajatak kowe kepengen atimu ramah lunak pengen ta ora hajatmu keturutan pengen ta ora para sekabat jawab nggih kepengen irhamil yatim sayangi anak-anak yatim. Wamsah rosahu sebagai tanda sayang dihapus-hapus kepalane. Wa'at emho minta amik berilah mereka santunan. Jadi nyantuni anak yatim modele macam-macam.
ana sing modele ditukake sandangan sak pengadeg diparingi arta. Ana sing diparingi arta tok karo banjaan. Nek nanggone terasa niku bocah-bocah yatim diwehi wedhus. Cara wedhus nek cilik jenenge cemek. Kula nate ngriku teng terasa asara yatim piatu santunan yatim piatu wedhus kok pirang-pirang dijejer-jejer nang ngarep masjid iki kanggo apa niki kanggo anak yatim dari kundeng teng terasa apik angko kudus nek menawa kebo ya niki soal teknis kengeng-kengeng ya saben setahun wis dadi wedhus. Jadi nek kepangen luru wedhus sampean teng terasa. Ya. Pirang-pirang wedhus sing duwe anak-anak yatim. Kala aja kaya ngono. Awas. Iza tukatil ardu nengalane digoncangake apa bumi dekan-dekan kelawan gonjang-ganjing tenan. Awas. Besok nek bumi wis gonjang-ganjing sampean bayangke lakek sak daerah kecamatan Lindu namine mboten mawon pun mawon niki benjing obahe bumi sak donya gonjang-ganjing niki dina kiamat bayangke wong semaput wajah rebuka lan wis teko padhawuh perintahe pangeran maknane rebuka dawuh perintahe pangeran wal malaku hale para malaikat saffan saffado baris-baris waji alan ditekake yauma idin ing dalam dina kiamat di jahanam apa jahanam yauma idin besok dina iki ya tazakkarul insanu lakek podo eling manusia kafir elinge kafir besok newes gunjang ganjing dino kiamat lakek eling wa anna lahu zikro kaya apa lahu kete kafir azikro apa eling eling wes dino kiamat ra'ono gaini besok dino kiamat jahanam lek ngajak kepengen nyaplok wong kafir-kafir ora kuat jahanam. Jahanam niku benjing ditaleni kendali kendaline 70.000 kendali siji kendali dicekeli malaikat 70.000 sangka rosane jahanam. Jahanamu rosane ngono iku musuh kendali 70.000 kendali dicekeli saben-saben siji kendali dicekeli malaikat 70.000 malaikat iku jeh kualan malaikat teh kepengin nyaplok rengene wong kafir. Tapi endah neraka jahanam mboten saged nyaplok wong Islam mboten saged. Dadi sing dicaplok ku sing ana dosane. Mboten kok anggar mlebu neraka jahanam kobong mboten. Ana anggar mlebu kono kobong malaikat-malaikat kobong dikek engko. Lah malaikat-malaikat ku sing jaga ana neraka kepalane. Mboten kobong mboten. Sebabe napa mboten lakoni dosa. Jadi sing diobong niku sing nglakoni dosa tok. Ya kulo. Ngucap sapa wong kafir lake eling. Ya laitani ho mendahne ingsun kadam cuku padha nglakoni ingsun ing kaapian li hayati nalika uripku. Ya Allah. Jepang dek eko aku nak dunia aku do ngamal masuk Islam poso salat ijepo
Faya umma idin mangka ing dalam dina iki la yu adzibu rasa neksa khadabau kaya seksane Allah ahadun sapa wong siji. Seksa sing dikerahke Gusti Allah, ora ana sing nandingi. Wala yu sikulan ora naleni bundeli wasakahu kaya gandele Allah. Sing dienggo naleni ku besi. Ya. Dadunge dadung wesi. Wasakahu kelawan talenane bandanane Allah ahadun sapa wong siji. Wes luar biasa. Nah, sing dienggo naleni wong kafir niku wesi. Iku kanggone sing wong kafir. Sing kanggone wong Islam. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Ya ayyatuhan nafsu. Oh eling-eling nafsu. Al mutmainnah tukang tenang-tenang, ayem-ayem, aman-aman yaiku wa nafsu de wong Islam. Nek arep mati wong Islam kudu tapi irji'i baliyo sira nyawa ila rabbiki sowan ring pangeranmu radiyatan halirida mardiyatan turdiridane fadkhuli mangka mlebu sira fi ibadi ing dalam jumlah golongane kawula kang saleh-saleh wadkhuli lan mlebu sira jannati ing swargaku. Saben wong Islam menawi badhe sedo niku mana malaikat sing tugas. Eh nyawa kowe metu sangka ragamu. Nah. Irji'i ila rabbiki. Ngamalmu wis bagus-bagus saiki kowe metu sangka ragamu. Sowan ring Gusti Allah ganti entuk ridane Gusti Allah. Kowe mlebu golongane kawula-kawula sing saleh-saleh mlebu swarga. Niki saben wong Islam. Saben wong Islam arep mati ana malaikat sing ditugas ngomong kaya niki. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Ndah apa nikmate wong Islam. Mulane Islam kita niki diperkuat, dipertebal, dijogo nganti akhir dadi hayat kita mangko husnul khotimah. Sing lucu niku tengene daerah negara luar negeri. Uighur Tiongkok. Negara Tiongkok. Pemerintah Uighur Tiongkok niku nglarang masyarakat Islam dilarang poso. Niku ana niku. Kebangetan ya. Wong Islam dua poso dilarang. Rumah makan kon buka. Sing ora buka didenda. Niku lucu niku. Nek Uighur Tiongkok. Gula maca nih ketang surat kabar. Alhamdulillah pemerintah Indonesia mboten ngoten. Malah nganjuri kan poso. Hanya tadi kita syukuri. Alhamdulillah kita hidup dengan negara Islam. Ini kita masuk negara Islam. Tukingi ini wadkhuli jannati. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika khusni ibadatik. Allahumma arinal haqqa haqqa warzidna tiba wa arinal batila batila warzukna tinaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.